Sugeng sonten Pak Lurah. Sugeng sonten ugi Mas, monggo pinarak. Nggih Pak, matur suwun. Nyuwun pangapunten nggih menawi kula ganggu wekdal panjenengan. Nggih, boten napa-napa. Kula ya remen panjenengan rawuh. Kula ajeng nyuwun pirsa Pak Lurah babagan rencana pembangunan dalan wonten ing RT 3. Oh alah babagan punika. Kula matur suwun sanget-sanget dumateng perhatian panjenengan lan para warga sedaya. Nggih Pak Lurah, kula lan warga remen amargi sampun wonten rencana perbaikan dalan. Menawi kersa kapan nggih pembangunan punika badhe dipunwiwiti. Pembangunan dalan RT 3 punika dipun rencanakake wiwit minggu kaping 3 wulan punika. Dalan ini sampun kasadya lan kontraktor sampun nyawisaken peralatanipun. Ugi menawi dipun paringi izin Pak Lurah, kula lan para warga kersa bantu gotong royong. Menawi panjenengan lan warga kersa nyumbang tenaga punika mesti biyantu sanget. Mugi pembangunan dalan punika lancar lan saged maringi kauntungan tumrap warga. It's the